Kocek kirik nih sama tuh nih. Aku menak kayak gini loh Mbak Ani. Pripon Pak Yuda. Dah aku buatan kepanggil pencenang. Oke Pak Yuda. Sampean. Yayi kini lu gua sikilku Yayi lah. Yayi ya. Yayi kini lu gua marang sikil pun kakak. Alah alah sih. Sikil kayak pipo kok ada. Aduh. Iya toh, lah kan iki jek kan. Tane. Eh, karo wong wedok aja kasar-kasar. Kok kasar lho iki ya. Ha, lungguhe wong wedok. Alhamdulillah wa syukurillah luar luar luar. Luar nopo? Nggih niki nek joget luar ngoten lho. Nggih. Nggih niki luar biasa Mas Yoyo. Nggih Cak Yudo, alhamdulillah. Tarokan luar biasa dalam rangka peresmian wit pelem. Endi? Lah niki. Bersih desa. Oh, dalam rangka bersih desa ugi pengetan Hari Kamardikan RI ingkang kaping 78. Betul. Tarokan hebat luar biasa. Luar biasane pripun? Malah keporo niki, wah warga masyarakate seneng kok. Ora ana tarian blas. Leres. Kabeh ragat dicukupi karo Bu Yatirah. Wis pokoke mun sah kuwatir kali Pak Supadi kali Bu Yatirah, gebres lunas. Waduh iya. Mboten namung wayangan tok lho, Dan. Nggih. Semua kegiatan desa kuwi mesti di. Orang repoti warga. Warga mboten repot kari nemu penake, kari nemu senenge. Niku nek mboten piyayi hebat, piyayi ingkang luar biasa mboten mungkin. Leres. Tur ngawontenaken bersih desa gelar wayang kulit ragate ora sithik. Nggih. Wayang kulit niku budaya ingkang adiluhung, warisane para leluhur. Milai zaman kuno, mulut diarani kuno, zaman aku rung ono. Tinggalane para leluhur, nalika semanten para wali siar agami suci lumantar kabudayan salah setunggalipun lewat wayang utawi ringgit. Leres. Lanipun hebat kados menika, wis ora ninggal nenggone adat kabudayan. Bekti karo negara ora ninggal ke marang agama telu-telune ngatunggal agama budaya lan negara mboten sanes menika Pak Supadi Ibu Yatirah. Nggih dawuh leres nggih. Dasaripun nggih piyayi kekalih menika sangat merakyat. Merakyat saestu. Gesangipun menika dipun aturaken dumateng para warga masyarakat sedaya menapa kemawon kebetanipun masyarakat waton positif mesti dipun sembadani ngoten niku lho Cak. Hong asma kinarya japa asmanipun mawon Yatirah napa to tegese Yatirah. Nah iki. Iya, menika tegesipun yakin apabila menjadi seorang pemimpin, seorang wakil rakyat akan amanah kepada rakyatnya. Yakin. Cocok. Nggih. Yang kedua, tidak mungkin akan melupakan warga masyarakat Tarokan karena janjinya beliau menjadi orang yang hebat khairu nasi anfa'uhum linas sebaik-baik manusia bermanfaat untuk manusia lainnya. Luar biasa. Ya. Anger lunas niki lancar. Aja pedomane aja perkara lunas lan ora ngono. Nggih, pokoke semangat. Wong ditimbali wong salwangsul kok Yatirah. Rahayu selamat kabeh warga Tarokan awit mempunyai seorang pemimpin yang hebat Bapak Supadi dan Ibu Yatirah. Wah, iki. Iya. Mulane yen Bu Yatirah pun jenengan terjemahke to? Nggih. Mongko Bu Yatirah juga tidak bisa berbuat apa-apa kalau tidak diayomi oleh Pak Supadi. Supadi kula nggih saged Supadi. Su sugih ora dinggo dhewe tapi kanggo warga masyarakat kabeh katitik bengi iki ditanggapno wayang kulit cocok. Duit ya apa Pak Supadi ra penting. Terus pokok pokok iya supa pak napa Pak supa pak lunas sok lali lagi iki lunas sok lali anu kesrempet supa lho supa pakeliran dalu punika saged guyub saged rukun mboten memberatkan kabeh warga masyarakat semuanya dilunasi semuanya diberesi oleh panjenengane Bapak Supadi. Ya. Terakhir dimanapun dan kapanpun bumi ku pijak di situ langit ku junjung artinya akan menjadi seorang pemimpin yang amanah untuk Tarokan ke depan.
Elok kula Pak padakne. Tur nuwun sewu taun ngajeng niku lak taun politik. Betul. Awake dhewe golek pemimpin niku mek iso golek pemimpin sing WTS. WTS ki sangru wanita tuna susila. Alah sampean kulino nonton XNXX marai. Ha iya. Dadi pikirane ngeres, sampean pikirane ngeres. WTS aku ki ngelekke kaya. WTS kula benten kali WTS sampean. Apa yang sampean? WTS golek pemimpin niku sing WTS. W niku tegese wareg. Piye supaya warga masyarakate wareg golek pemimpin sing ngejak wareg. T tentrem. Guyub rukun warga ngeten iki sing diarani tentrem. Kuwi jenenge pemimpin sing wajib dipilih sing ngejak wargane tentrem ora gegeran. S sehat. Sugiya kaya ngapa nek stroke? Penting sehat. Duwe kasur empuk, duwe sofa empuk nek udune bokongen. Bokonge udunen. Oh iya. Dadi sampean sing penting kuwi mau ya wareg. Wareg tentrem sehat. Telu tok kuwi ya sampean. Lho, enak-enak. Apa? Nek wis WTS, akhire awake dhewe golek pemimpin sing PSK. Lho, iki malah rusak neh. Alah sampean kulino ndelok hamster marai. PSK apa yen sampean? PSK, P yang pertama harus pinter. Seorang pemimpin harus mempunyai kepandaian, harus mempunyai skill dan mempunyai kepinteran. Jos. S. S. Sugih. Pemimpin lo gak gablek duit, rasah dicoblos. Apa-apa ngomong kurangnya duit. Loh, pemimpin lo gak gablek duit nyalon nih lo. Apaling gue dadi ya golek pulian. Tapi nek wis sugih kayak Buya Tira, gak mungkin arek korupsi wong wis sugih. Betul, betul. Pripun to sampean? PSK kreatif. Lho. Desa Tarokan saged maju Pak Supadi Buya Tirah karena kreativitas beliau. Somben daerah mriki pun mboten desa melih dadi kutha mergo enten bandara sing hebat cedhak Tarokan. Weh. Kalone dadi kota besar. Kota kan, besar. WTS golek sing PSK lah sing terakhir. Nopo? Golek pemimpin sing germo. Lah. Ini malah ngejak bubrah neng. Mungkin ini kabeh ditutup, Mbolo Dewa tutup, Semamer tutup loh. Aduh, memang Kediri itu bebas dari prostitusi, bebas dari komplek, dan bebas dari lokalisasi. Betul. Mergo sakniki jamane online. Loh. Mboten mriki bebas, mboten nenten ngoten niku. Germo niku ada singkatannya. Apakah itu? Golek pemimpin yang germo. Germo artinya gerakan moral. Revolusi mental, gerakan moral untuk menuju Kediri yang hebat, untuk menuju Tarokan yang hebat luar biasa. Oh iya. Unasoe lancar. Iya. Enek-enek apa ora? Mboten telas. Kudu iso. Niki lho, melu omong 750 tok lolak-lolok. Usul-usul apa pendonga-donga apa kok iso ingah-ingih ngono bocah rupane kaya kijing. Ojo sia-sia kanca nyambut gawe lho. Niki pesenan Pak Supadi. Pancen dikersake. Dikersake Pak Supadi kon gawakne dagelan sing rupane kaya cok bakal. Dadi mboten nuwun sewu, sinten asmane sinten? Iso omong ora kowe melu omong kene lho rada nyedak. Omong apa? Asmane sinten? Kula Cak Mondol. Cak Mondol. Wau Mas Yudo lak sampun nerangke tentang Pak Supadi, Buya Tira. Sane kula nyuwun tulung dumateng jenengan. Niki lak teng desa Tarokan. Napa maknane Tarokan? Mbuh. Lho, iki piye iki to sawis ta? Gusti, tak kuwetak tenan lho kowe engko. Awakmu munggah panggung wis wani gawe blangkon, blangkon tegese gamblangno lelakon, gawe surjan, sirojan, sirojanmu, gawe jarik tegese aja serik, jarik diwiru, kuwi aja nganti kliru, tembungmu saklimah, tindakmu sapecak, kudu ngati-ngati, ditekoki kok embuh lho. Lah ra roh akeh pisan iki yo. Lho, tegese awakmu munggah panggung, mesine kan kok ngisor kuwi nggawa sangu. Lah sing arek mbok wenehne kanggo warga masyarakat kene iki lho kowe arek menehi apa? Kucluk ya aku rene iki arep golek malah kok nyangoni. Ya Allah Gusti. Ngene lho karepku ki awakmu rene ki melu wong ndonga. Mudin opo ya kok ndonga? Masa ndonga dadak ngenteni mudin wong sebutane adoa silatul mukmin. Donga ki senjatane wong mukmin, donga ki pusakane wong mukmin. Donga ora ragat lho kok iso. Lah wis gayane mudin lho.
karepku ki warga taruhan ki lho ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Loh. Maksudnya kene iki, maksudnya ben maju ngono kira-kira sampean arepe nuturi apa ngono lho. Desane ben maju lho dikapakne. Disurung. Loh. Hei, maksudnya ini orang mau ya, perkara kuwi. Desa ini lak tarokan toh. Yeah. Harapannya ke depan di tangan Bapak Kepala Desa karo Ibu ben iso dhuwur, misuwur no piye carane? Ya dijunjung. Ngene lho, sampean wis pirsa Pak Supadi toh, Pak Kepala Desa toh. Wis. Paling tidak Pak Supadi ke wene ana nggon ngono lho. Lho nggon wis sakmono mbane maksud cek kurang. Pak Supadi sampean lungguhne. Lho, Pak Supadi kok stroke. Rasa lungguh dhewe. Piye to ya ampun, ngene-ngene tak jelasne. Bengi iki awakmu munggah panggung, Pak Supadi njaluk kringetmu sak tetes. Monggo aku laturi ndilak. Dajare njaluk kringet. Ngene kok iso ora kon nesu iki lho, iki kok iso udu penemu, paling ora kaya awakmu iso silaturahmi karo warga tarokan. Tutur sembermu iki lho apa? Kula piye nyembur. Halo. Ini lho Mas. Mas Mondo. Sampai jelas nih Kak Mondo. Mboten teng Pak Lurah, teng masyarakat mawon. Masyarakat. Masyarakat lho bar rampung pandemi to. Nggih. Niki lak penggalih sami do peteng. Peteng. Mang padangi penggalih masyarakat. Ya dituki lampu sitok-sitok ngono. Ben padang. Mas senengke lho tekes iki. Suwe-suwe tak idoni lho kowe iku kok iso. Jak omongan kok ora kena. Warga masyarakat supaya guyub rukun, ayem tentrem, awake dhewe kudu paweh panglipur menghibur supaya penggalihe seneng, penggalihe tentrem. Kayak bengi iki silaturahim, silat kuwi sambung, rahim kuwi kasih sayang, nyambung paseduluran, jer pimpinane ya hebat, Ibu Yatirah ya hebat, mula kudu nyambung silaturahim. Sok mben nek duwe gawe apa wae, ya kudu disengkuyung, ya kudu didukung. Jenenge dulur arti gawe to. Wong nek njaluk ditonyo. Ya angel men to njaluk. Omongan kok iso. Arti gawe. Tegese duwe gawe ki nek enek kerepotan apa wae, nek enek apa masalah apa wae ki masyarakate bareng-bareng nyengkuyung. Ya khususnya masyarakat kene. Khusus masyarakat tarokan lah. Nyuwun pangapunten lho Mas. Anu ya ya. Pancen Mas Mondol niku nek dijak omong-omongan ra diangel-angel pripun ngoten lho. Sebabe napa? Amarai nggih. Dagelan niku namung samben. Lho, dari anu profesi yang sambet boten keluargane niki kan sugih-sugih to. Syukur. Winginane Agustus, winginane lomba sugih-sugihan tingkat kecamatan. Dulure Mondol nomor setunggal. Welok nuwe. Lho, pakdene treke papat, tokone loro, sawahe 5 hektar. Niku pakdene. Derek paklike. Paklike pripun? Tokone papat, treke loro, bese 5, sawahe 8 hektar. Dulure sugih-sugih niki. Lah niki malah sombong. Rencana niki lho taun ngarep. Sing arep dilebokne sugihan nggih niki, niki lho. Rasa kuwi bangga, bangga lah nuwun sewu. Orang itu mempunyai profesi, itu harus mempunyai skill. Mas Yoyok ngasto dalang-dalang tegese ngudal piwulang mergo sinau belajar. Aku dadi dagelan dasare kudu lantip lan lancar omongane. Gel, gelem sinau apa wae. Kuwi paling ora sing duwe skill. Kuwalek lho. Berbenah. Bisa dagelan. Dagelan, dasare kudu pinter. Gel. Gel, gelem sinau apa wae. Lan. Lan lante pikirane lho. Mulane aku sinau. Lah nek wong model kaya Mas Mondol enggak nutut, Mas. SD ditokne kok dhek. Apa salahe? Ngombe wedange gurune. Ora parah enggak boleh. Dadi wong model kaya Mondol niku nek nyambut gawe mengandalkan pikiran, mengandalkan akal, enggak mungkin. Sing dindelne mesti okole, sing dindelne mesti otote. Mulane nek kaya kowe, kuwi cita-citamu mentok ya, kowe nek nyambut gawe, kuwi mentok cita-citamu dadi tukang titik watu. Mentok niku. Ngawur. Ngawur piye? Ya masih kaya aku iki tetep duwe cita-cita. Cita-citamu apa? Minimal ya lurah lah. Kowe apa? Minimal iki lurah. Wong RT maro duane mah milih lho kok iso. Wong masa enek lurah potongane kaya petelot 2B ngene. Sing penting lurah. Ora pantes kowe iki dadi lurah, pantesmu dadi tukang titik watu. Sorry. Titik watu. Lurah, titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurah aku mah dadi rakyatmu. Aku langsung mundak pangkat aku dadi camat. Aku camate kowe lurah gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi apa? Camat. Kowe dadi camat. Aku mau dadi bawahanmu.
Lah wis dadi apa? Tetep sang dhuwurmu. Dadi apa? Bupati. Oh, aku dadi bupati wis camate ora takake proyek genti. Bosok kowe. Mosok enek bupati potongane kepentol korek ini. Sing penting bupati. Kowe dadi apa? Bupati. Aku mah dadi bawahanmu. Aku langsung munggah pangkat tak polne pisan. Aku dadi presiden. Aku presidene, kowe bupatine. Gak takake wilayah. Bosok kowe. Presiden tertinggi kok gitu, Mas. Heeh. Nah, kowe dadi apa? Presiden. Aku mah dadi rakyatmu. Loh, presiden paling dhuwur. Aku tuh dadi sak dhuwurmu. Dadi apa? Dadi udan sing deres. Oh, udan sing deres, kowe pas kunjungan tak banjiri, bosok kowe. Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres, aku pas kunjungan tak banjiri, bosok kowe. Hampre gak kena banjir, aku ra kurang akal. Dadi apa kowe? Aku dadi watu sing gedhe, ya ta. Oh. Watu sing gedhe ora mungkin terak banjir. Watu gedhe ra mungkin terak banjir. Ora mungkin. Hampre watu gedhe kuwi iso keterak banjir, aku ya ora kurang akal. Kowe dadi apa? Tukang titik watu. Dadalah. Balik meh. Iki nyapa to iki, Mas? Berarti presiden kalahe karo titik watu. Kowe ngarep ndang ngomong titik watu lak yo bar to iki, Mang. Anggitku ya isin. Anggitku ya isin, anggitku ya isin. Orang itu jangan malu. Orang kuwi aja nganti lumuh ngang sukawruh sungkan golek pengalaman. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Mulane kudu sinau, kudu belajar dengan tekun. Sapa sing tekun bakale ketekan, sapa sing temen bakale tinemu, sapa sing gelem obah, gelem gemregah mesti bakal mamah. Nah, ngoten to Mas Yaya. Leres dak leres nggih. Wong kaya ngono, apa meneh iki? Hari ulang tahun kemerdekaan RI. HUT. Kowe ngerti HUT ora? Yo ngerti. Apa? HUT. Kepanjangane maksude Mang. HUT iki lho apa? Lah yo HUT kepanjangane. HUT. Ngene kok kono ora nunyu iki lho. HUT iki lho apa? HUT kepanjangane. HUT. Hane apa, une apa, tene apa ngono lho. Hane iki hari, une ulang, tene tahun. Berarti HUT HUT. Kepanjangane HUT. Wah, sengengesan rumahku. Apa yang kamu berikan kepada bangsa dan negara ini? Jangan bertanya kepada bangsa dan negara ini sudah memberikan apa kepadamu, tetapi apa yang kamu berikan sumbangsih, apa yang kamu berikan kepada bangsa ini, itu yang harus dipertanyakan. Ngono lho kowe iki kok iso. Ora duwe apa-apa nyumbang. Deklamasi iso ora kowe? Iso. Puisi deklamasi? Iso. Meng iki kan mengeti hari kemerdekaan RI, Pak. 17 Agustus. Untuk menggugah semangat juang, semangat patriotisme, kita akan membawakan sebuah deklamasi dengan judul Pahlawanku. Penuh semangat. Semangat. Ya. Ayo di MC ini. Aku MC. Aku MC ne, kowe eko ne. Iso ta? Iso kari manut ta? Ya iya. Aja manut penak-penak. Baiklah para bapak-bapak. Pak. Ibu-ibu, bu. Hadirin sekalian. Yon. Yuk kita sambut. But. Alah iki nyapet kok lambene iki lho ora sampluk kene nek. Manut eko lho. Manut eko. Yuk kita sambut. But. Artis berikut ini. Ni. Buat bapak ibu semuanya. Nyo. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kon. Ada rawon. Won. Ada soto. Tu. Juga tempe keripik. Kriuk. Juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada semangka. Ka. Ada apel. Pol. Juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik dek. Yang di dekat pagar. Gar. Hati-hati bisa kecantol. Suwe. Baik, sebuah deklamasi dengan judul Pahlawanku bersama dengan saya Cak Yuto. Iringi Mas. Oke. Indonesia tanah air beta. Pahlawanku. Pusaka abadi nan jaya. Kau korbankan semangat juang demi memerdekakan negeri ini. Tetesan darah dan keringat adalah bukti dan
mencari semangat perjuanganmu. Sejak di kau tancapkan panci-panci kemerdekaan untuk negeri ini, oh pahlawanku. Di sana dari Sabang sampai Merauke, kau gaungkan semangat juang demi memerdekakan bumi pertiwi ini, demi Indonesia tercinta. Tulang belulang yang berserak-serakan tetesan darah mengalir di Nusantara adalah bukti dari keperkasaanmu, pahlawanku. Jasamu akan aku kenang sepanjang hidupku. Terima kasih. Tepuk tangan luar biasa. Enak. Semangat ngene iki tegese. Pahlawan enak. Eh pahlawan. Kowe ya iso kowe. Ya iso. Judule apa? Pak Supadi. Lah kok mbok judule Pak Supadi apa? Mergo kene iki pangarsane Pak Supadi kok. Sing nanggap Pak Supadi. Pak Supadi. Berarti mbok anggap pahlawan. Pahlawan. Oke, judule Pak Supadi. Oke, ikine dicopot ben ketok lucu dadi ben. Bu e ngrasane jare sirahe kaya lato-lato to. Ampun ora kon lato-lato iki. Lah apa? Tahu bulat. Judulnya apa Mas mau? Pak Supadi. Oke, bersama dengan Mas Mondol dengan judul Pak Supadi. Pak Supadi. Abang biru lampu ne disco. Pak Supadi sabane disco. Awak guru. Pak Supadi awak guru. Bojo loro. Mergo mikir bojo loro. Bojo sing enom. Bojone sing enom. Jaluk disayang. Sing tuwa. Bojo sing tuwa jaluk dibacok ndase. Tak sampuk bosok kowe ngawur ngesan iki. Piye? Pak Supadi mosok iringane iki bojo loro. Berarti salah. Berarti lah kudune iringane sing piye? Pak Supadi sing iringane sing tek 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 ngono. Yo, iringane sing tek tek sek ngono lho. Oh. Oh, kuwi lek kuwi. Iringane sing anu sing menghentak ngono maksude sing tek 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 ngono. Ora omong kowe. Sing biasa ngono. Ya sing sek tek tek sek. Ya. Pak Supadi Wal, dah cari kontak tak? Iramane lo? Oh, Mares. Mares. Oh, iya gampang gampang. Pak Supadi. Manuk cucak rawo. Pak Supadi duwe manuk. Cucak rawo, dawa. Pak Supadi dawa buntute. Buntute. Pak Supadi. Akeh hulune. Yendi goyang ser, gogrok abeh. Kok mesti ora tau pas kowe iki jane iso apa ora kowe iki? Nek ora iso wong nek ora duwe kemampuan, nek ora duwe skill paling ora isamu apa ditunjukkan. Mumpung iki ketemu karo warga masyarakat Tarokan, sinambi kalane nganggur gliak-gliak waton kecanda, gremat-gremet waton slamet. Mumpung disiapi sinden sakmene mbane lho. Niki saged dimanfaatke nggih Mas. Saged bebas. Damel kersane mboten adem maksude. Nggih. Di anu diincipi saged nggih. Diincipi maksude? Anu di swantene ngono. Oh, boleh. Sinten riyen, monggo? Niki Mbak Birgita, iya Mbak Birgita. Ha, sing asli niki bocah saking Kediri. Wah, asli saking Kediri. Nggih, saking Kediri. Nek kuliah wonten ISI Surakarta mriku. Oh, nggih. Diaturi jumeneng nggih, kersanipun. Jumeneng, coba kaya apa? Yo, men jumeneng tukung-tukung nggih ngormati Mbak Birgita Ayu. Yo. Nggih. Oh, padalang, hop. Oh, padalang. Piye. Ora jane sindel apa parkir? Apa-apa? Pelok barang. Gundul pacul dan gendeng. Oh. Pasti gundul apa? Nyuci wadang gendeng. Lakon di asmu dhewe. Lah kok nesu iku dhewe aja nesu. Wong sing sabar innalloha ma'a sabirin. Wong sabar ditresnani pangeran, tresnani Gusti Allah. Heeh, wong kuwi lagu lho, aja nesu lagu. Lagu. Spot liyane akeh nyapun dadak gundul-gundul pacul. Senengane kuwi kok. Senenganku kuwi kok. Oh, berarti wis seneng karo wong gundul. Ya ora. Lah fungsine sirah gundul iki nyapa? Kowe ora ngerti ta fungsi sirah gundul iki? Apane? Nek
sing ngisor ora ngatasi. Ganti sing dhuwur. Apa iya Mas Taslim? Betul. Cengengesan rumangsaku kaya apik-apik macam-macam karo wong buntul kowe. Iki lho nek Mbak Pir Gita iki lho kenalan paling ora kowe. Ndok maju ngono lho. Digan. Apa kuwi kaya biasane lho nek wong lanang petuk wong wedok dikapakne, Mas? Di sayang to kowe. Lah iya diapakne di roman iki lho. Bali kale bar disayang terus digandring. Gandring. Alah. Ngomong gandring kok gandring. Entar piye kenalan sik, Mbak? Dalam. Boleh kenalan enggak, Mbak? Boleh, Mas Mondol. Namanya siapa, Mbak? Bir Gita Ayu. Wah, marai mendem iki. Kok marai mendem? Lah jenenge Bir. Bir Gita, lah Bir Gita. Yo. Bir Bintang wis senenganmu. Iya, Mbak. Bir Gita. Tahukah kamu apa artinya kalau ndak biasane apalanmu kalau? Heh. Lah apalanmu se- Mbak Bir Gita. Sing lagu lagu ngapalne rong minggu. Iya, iya. Entar. Iki lho, aku kene. Mbak Bir Gita. Halo Mas Modal. Tahukah kamu apa artinya cinta? Asik. Apa itu cinta Mas Modal? Cinta itu manis. Cocok. Manis itu madu. Api. Dan madu itu dari tawon. Cocok. Tawon itu punya entup. Asik. Terus? Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Alah, alah, alah. Nah, ya, paling rong minggu. Entup. Liane masa jendwe ya nih? Yo cek. Tentang-tentang. Yo rong minggu lah, mau ngapain. Dek Bir Gita. Dek Bir Gita. Dalam Mas Apakah Mondol. Kamu di rumah punya tangga? Tangga punya. Aku punya rumah. Asik. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Jendwe nera? Jendwe nera. Pesentai oe. Masa rong minggu ngapalnya loro. Angel lo ngapalnya. Iki yang mirsani wayang kulit niku padha ngrasani Mas. Nopo? Sing mirsani wayang kulit ini serasa tidak nonton wayang kulit tapi nonton televisi wayah sinetron Ikatan Cinta. Mbak Bir Gita ibarat kaya Mbak Anggun, Mas Mondol kaya Mas Al. Marhum. Soal marhum. Gak kalau Al, kalau Alihandu. Alihandu, Al marhum. Digandrung pelok apa selindrung jaca? Pelok harus selindrung. Loh. Salah sitok, itu salah sitok tak taunya bisa. Kok ya bodoh tipe cate lo kok. Baksa pelok harus selindrung. Loh ya bodoh tipe cate. Hei gini kok tuh nih. Pelok selindrung apa sentrem mono lo. Api yogi. Nah, pelok apa sih, Drew? Pelok, pelok, 6, 6, 6. Oh, pelok. Digandrung, taruh dijak omong-omongan roman paling ora. Iya. Tembangnya apa sih? Penting ya pelok 6 sih. Wis apal tahun ya, wis apal. Wis apal. Lah, aku ngapalin setelung tahun, rata 11 tahun. Berarti malah ngalamat lali lho, Giko. Oke. Ngalamat anak soleh, Pak. Ya, nah. Laras sih. Pamit aku. Alah, alah. Urung-urung kok ngejak pamit, lho. Situasi. Pamintaku. Oh, diganti berarti. Ganti untukmu pecah kuwi kok iso. Pamintaku situasi. Pamit aku. Pamintaku. Nimasi doase. Oh, enak suarane. Suarane jos lho, Cak. Jengkung tenan nek suarane. Tangga-tanggane nek liwat, nanti kung, nanti kung. Wah, aku wis tuwek. Atut runtut tansah reruntungan. Janggute sampean ngeten nggih, Pak. Piye, Mas? Janggute sampean ngeten nggih, Pak. Iya. Iya, Mas Onda. Napa lho isin lah. Nah, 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 nah. Janggute, Pak. Anu, pengen gundule, Pak. Kok sik kok janggute? Janggute. Mas Onda. Alah, alah. Nembak-nembak. Ora enak lho sing ora enak sing enak nek. Ora dingene to? Ora enak. Asik. Yayi garwanipun Kakang mesti kaning jagat. Yayi. Yayi garwane wong akeh. Kakang. Kakang kok garwane wong akeh piye? Kakang iki kancane akeh. Oh. Iya. Jadi Kakang akeh. Ayo. Ngapa to Bir? Kowe kaya mungkuk-mungkuknya apa? Mboten, ini garwane wong akeh eruh lho, Pak. Ha iya. Kowe sampean mboten ngerti mungkuke nyapa ora eruh sampean. Lah iya. Modele wong kok ayune kaya ngono ya Mas Mondol ya. Yo, degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading, bis bejane sing iso nyanding.
bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wong ora pengin ngethok lencir kuning merati sapa wong ora pengin nyipok Gak cipok suarane pindol puk ya. Ayo dal nah. So, Mas Modol, boleh tanggapan pentas sih kaya kancah-kancahannya kaya Cak Yudho bareng. Kurang sampai yang gini adem gaya kaos kaki ireng bareng nyapo. Kaos kaki kuwi lo copotan. Kaos kaki kuwi copotan. Sing aku kaos kaki lo sopo. Lah kuwi lo kaos kaki ireng no. Iki kulit. Wong arek ngarani ireng kuwi sangani kaos kaki bareng. Ditelateni Cak Yudho, suwi-suwi semu lo iki suwi. Semu, semu. Semumpel. Ing sarina saweg ngene jam mlaku-mlaku wis saka kena ning gurine eh pundake lah mlaku mriki Mbak ya jan kaya nuntun wong picek mosok romane kaya nuntun wong picek ya digandeng kaya biasane ngono kalau jejer ora ning gurine jejer karo nembang yayi kene lungguh sikilku yayi lah yayi ya iki kene lungguh marang sikil pen kakang. Alah sikil kaya pipa kok ana. Aduh. Piye to? Lah kan iki jek kon. Tane. Eh karo wong wedo aja kasar-kasar. Kok kasar lho iki. Lah lungguh e wong wedo ya aja ngono ya netrane ngono lho kok iso. Weh netra. Weh nek wong nesu basa iki menen. Nggih, ngapunten Pak. Wong wedo iki sing alus. Nggih. Karo nembang no. Karo nembang. Datan kinggang asik sarambute napa tak suwek lambemu lho datan kinggang sarambut hup hup datan kinggang sarambut hup aduh ngapun nek nggae hup ya datan kinggang sarambut cek kuna lho datan kinggang sarambut cek ngono datan kinggang sarambut cep alah alah orang gawe hup orang gawe cep datan kinggang sarambut wis datan kinggang sarambut wis wis merah dingetenke mesti muni wis ngoten uman mundakan wes, isek metu, isek metu, mau rai, rai sombong ya. Ngeten iki gawat mas, ngapain? Ngapalin telung tahun loh, betul titok nih kalau tekan isal di pisu pisu ya. Lamun ato caketing ati. Sir podo irengi, sir podo senengi, sosok wadai kendi, cocok rasane ngati antara Mbak Birgitta karo Mas Mondol. Birgitta, yo ngimbangi no. Omong kakang mas. Kakang mas. Lumayan jagat kurping langit. Lumayan apa pak? Lalu dia budek pak ewa. Apa enak kepra apa pak? Dirungane, lumayan jagat kurping langit. Omain jagat kurang. Lumayan. Lumayan jagat. Rupamu ayu. Napa dong? Aku pengen. Mas. Kira-kira aku seneng. Alon-alon bil. Nggih Pak Dalan. Lumayan jagat. Lumayan jagat. Kureping langit. Kureping langit. Mung sira. Ingkang tak tresnani. Ingkang tak tresnani Mas Mondol. Muga-muga. Muga-muga. Lepas soparamu jembar kubur. Innalillahi. Ora ngono kok. Sampeyan iki mari. Sori, kleru. Nesu wae. Ayo lanjut. Yayi. Dalem kan. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung. Bathukmu kang nyilo cendani. Bathukmu kang nyilo cendani. Dak sawang pasuryanmu iki lho, Dal. Dak sawang pasuryanmu katon gliumbu. Pindho golek kencana. Sliramu katon gliumbu. Pindho golek kencana. Dadi iki ne lambene dene gliumbu. Bisa berapa? Gak sawang siramu katon Glimbo ngene lho ya ya wah Glimbo iki ambine sing isane dicintul lho Glimbo angel pala kaya palang sepur sakono to ngene lho menake pasuryanmu katon Glimbo
kliwo, kliwo. Angel, kedawan untu goblok. Pengen gawe untu kuwi yo ngengkel. Untu sitoke cita pehme. Ayo ndang. Yen cedak tansah mulat. Asik suarane kowe enake ra umum. Sita asih turu. Tuhu, tuhu. Heh, tuhu, tuhu nek pas entek wong terus turu. Lunyu lambene. Bindo mimi hamimi Pindo mimi hamin tuno. Mimi mintuno ya cik butuh mimi. Oh iya iya iya. Ya ya no ya ya ya. Suarane enak Pak Taslim pedot iso iki. Adoh adoh. Adoh. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Nyampun dadak wajib bareng netepi wajib. Ngono lho. Mas yo dagelan yo kudu ngaji. Oh ngaji sak uyot-uyote. Ngaji sak uyot-uyote. Tajwid kudu iso. Tajwid iku kudu iso dipelajari. Lah wajib kuwi apa? Padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kul qolah kubro. Ya Allah. Wah, hebat tenan bocah iki. Mletik bak mati di akhir ayat jenenge kul qolah kubro. Dadi nek wajib? Wajib. Oh iya iya. Oh, iya. Situasi berbrayan. Dipun lajengaken ninggal katresnan nggih. Cacak inggih. Senengane bulurah niku. Bulurah senengane ninggal. Sak rambahan langgam kedua nadut. Oke, oke. Tarik bir kita. Yo. Nangis sajroning ati.
suwun Mbak Birgita. Hebat luar biasa. Nggih. Mas Jaya. Dalem. Iki enten dulur kula wedok saking Ayo, Jo. Nggih. Jarane kancane jumeneng wonten mriki. Siap, mbane ta niku? Nggih. Oh, nggih. Kene, Dok. Kene, Dok. Ben warga masyarakat kene kenal. Bikin iki Mas Mandol. Nah, iki. Nah. Ah, jan. Sampean kene Mas Mandol. Sampean kono lho sampean. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, yeah. Pak Yuda. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Kersane warga masyarakat mriki pirsa asma panjenengan asmanipun Mbak sinten? Kula Ani Blorong. Panjenengan Mbak Ani Blorong niku panjenengan nggih. Iya, betul sekali ya. Ampun, Mas. Dalemipun saking pundi? Nyok saking Banyumas. Domisili nak reng Jogja, Mbak. Oh, domisili saking Jogja. Nggih. Ya ampun, nyok seneng to. Kalau mau jam pinten? Jam telu. Jam telu. Dugi Jogja jam telu nggih. Iya. Sampai mriki? Jam pitu. Jam pitu, alhamdulillah sekali. Ya ampun, nyok seneng banget ketemu panjenengan. Ya ampun. Seneng ae kalau nyabok wiki. Oh, no. Iki lho nyapa kok meneng ae gandeng reaksi piye ngono kok. Enak e brutune. Ana menungsa jebule. Mbok piye ngono kok iso? Aku ra piye-piye kok. Ngadeg kok ngono lho. Aku wis ngadeg. Kena lungguh ngono kok. Wis ngadeg. Sing ngadeg kapane? Ngono tak fotone tak kirimne kowe. Wong kok cengengesan enek wong kenalan iki mbok rasa ganggu kowe kuwi. Sing ganggu lu sapa lho? Ae pengen kenalan iki biasane nyapa dadak ngene bareng. Lah kudune piye? Mengarep. Kaya sing biasa ngono lho. Kaya biasa piye? Kaya Mas Yuda. Wilis sing dalu Mas Yuda. Apa enek kenalan kok lah pripun Mas Mandol? Lah iya, ngono bareng nek metu kene iso dadi telu. Cengengesan rumangsa aku kok. Iki siapa? Gak ngerti aku iki siapa sampai ngomong-ngomongan dewek. Lho, Tang, kenalan lho. Kenalan sing apik lho. Cengengesan untune kaya kenalan enggak? Lah. <Mbak. tuk> kenalan, Mbak. Nyapa, Dal? Nyapa? Iso iki. Kayak turunan kiri. Lah di saut ngono lho kok iso loadingmu. Terus piye meneh kowe iki? Milana. Kok cek kiri neh ta metune? Lah kok menake kaya ngene lho Mbak Ani. Pripun Pak Yuda? Dan mboten kepanggih panjenengan. Nggih Pak Yuda. Sampeyan sehat nggih? Lah nggih sehat panjenengan. Piye kok nesu terus iki nyapa jane kok kenalan sing biasa nyapa. Lah kenal kene kok kene jajal nek kenalan biasa sing piye jajal nah kenalan biasa sing piye. Bani. Sapa kowe? Hah? Sapa? Matane aja mencicil-mencicil nek kenalan karo nyong. Aku tarah kero. Lah dene mendelik-mendelik nek kenalan. Nangi mbok sing gagah tunjukkanlah kejantananmu ngono lho. Wong lanang ingah-ingih, ayo tunjukkanlah pelananganmu. Apa kowe? Loh. Lari kan apa? Malah mendelik, jare arek kenalan. Nek kenalan bi apik-apik bae. Karo wong. Ora kaya kowe, Rika. Tapuk pipine, Mbak. Tapuk pipine. Tapuk. Balas dol, balas dol. Balas lho engko. Malah demek kono tak balas kowe engko. Jajal wani be ora. Wani mure tak cilik ngono. Aku apa salah? Diatu apane kowe? Iki ngene kowe. Balas dol. Ah, balas lho engko. Balas tenan ye. Wani ye. Gone kono lho, gone kono. Gone kono lho. Ora wani. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum apa? BH. Rumangsamu kok aja kaya ngono, Mbak. Aja kaya ngono, Mbak. Larang brambang timbangane lombok, larang wong lanang timbangane wong wedok. Sandale gua ngidul, awake dhewe bakale kumpul. Sandale gua ngulon, awake dhewe bakale kelakon. Wakto-wakti sandalan, kuat moto ati gronjalan. Lah. Rumangsa aku kaya ayu-ayu dhewe. Ayo Dik. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV. Yo TV lokal. Siarno radio. Radio bosok. Aku ki lho. Aku lho. Siarno masjid. Innalillahi. Ora ngono lho maksude ben kene ben wedi ngono. Nyepelekne karo wong lanang. Nyepelekne karo wong lanang. Tak warai jopone ndal. Niat ingsun. Niat ingsun gak niat.
Niat ingsun. Lah ya ingsun gak niat ingsun. Niat ingsun. Sun mate kajiku jaran kejeglong. Matane iki jopo jaran sampe kejeglong lho. Jopone iki lho. Sun mate kajiku jaran kejeglong. Sun mate kajiku jaran kejeglong. Gak diundang melu jagong. Ora duwe isin. Iki terokne ra diundang melu jagong. Ra diundang melu jagong. Jagong ora nganggo keris. Iki kaya dalang aku keris. Kata-katane lho ngono. Singali kata-katane lho. Jagong ra nganggo keris. Jagong nganggo keris. Pesta raja tanpa tumis. Ora sejeblas. Iki apalne. Pesta raja tanpa tumis. Pesta raja tanpa tumis. Tumis tanpa lombok. Ya ora pedes. Tak blabur ning matamu iki kowe. Pesta raja iki kata-katane ngono. Pesta raja tumis tanpa lombok. Tumis tanpa lombok. Sing ngladeni plerak-plerok. Kira paling. Sing ngladeni plerak-plerok. Sing ngladeni plerak-plerok. Eh, sekek-sekek. Eh, sekek-sekek. Eplek-enyes, gadul. Eplek-enyes, gadul. Ayo, silakan. Eplek-enyes, gadul. Lah, eh! Ngarepe lho, ngarepe apa sik mau lho. Gua ngomongin rapal. Anggue, eh, sekek-sekek. Sun mata kajiku. Sun mata kajiku. Jaran kejeglong. Jaran kejeglong. Eh, sekek-sekek. Sek. Eplek-enyes, gadul. Maksudnya kepriwe mau? Kok nggo gadul ngene maksudnya kepriwe? Jopo lho. Hah? Maksudnya kepriwe? Lah, syukur kowe. Lah, syukur kowe. Aja sembledengan karo nyong ya. Padake nyong wanita murahan. Terus dikamung gadul ngono ki terus. Guyon, Mbak, guyon. Karo wong wadon sing sopan. Ora lawake kok enteng mending enekne kok nganteng ngene-ngene. Terus yo kuru lho ndas. Sing alus aja nggo gadul ngono kuwi. Aja kaya ngono kowe. Iki ngono Mbak Ani Blorong, asli saka Yogyakarta, asline lahir saka ngendi Mbak? Banyumas. Nek ora ngapa wacara negara awat tata, kono basane nganggo basa ngapa? Ya to Mbak ya? Iya betul. Kono nek ngarani kates apa Mbak? Gandul. Kates? Gandul. Telo. Muntul. Budin. Nongko. Nangka. Pamane kates, telo, nongkotok no piye? Gandul. Mundul-mundul nang katrok. Kuwi apa? Kuwi omong apa aku gak kedeng lho. Aku lagi ikrok loro lho dijak omong ngene kan. Aku kepriwe silek? Jelas engko tekan ngomah wudu neh aku iki. Eh, lari kali kok tekan temenanan karo nyong. Rika iki lho nyong, Rika karo nyong iku bahasane iki lho. Ngapa? Ki nek nyong, ki Rika. Wah, aku Yudo, dudu Rika. Maksudnya Rika sampean. Oh aku Rika. Ya kayak nyong saya kula. Oh kowe nyong. Nyong ya. Kalau mangan apa bahasa? Badok. Aku mangan. Nyong badok. Lah nek ngerokok. Obong-obong congor. Congormu lho bongen ngono. Congormu barang ngono. Ngerokok maksudnya ngerokok mas. Ngerokok. Oh nek rokok ya obong-obong congor. Iya. Lah nek wong babaran. Ndoboli. Oh, bojomu ning omahe ndobali to, Ndok. Lah iya dadine ning ngene nyong ki nek desa mawat cara negara mawat tata. Nek ngarani kowe Rika, nek ki nyong. Nek aku nyong. Nek aku mangan nyong badok. Nek aku turu. Nyong turuk. Lah kepriwe sih? Aku turu suwe rupane. Nyong turuke suwe. Apa dijahit nih itu Bapak ya? Ngawur Lek! Ora saya Lek lho omongan ini. Kem! Kem ini lah Lek, nek bahasa ngapak nih, nek akhirannya ka. Oh bahasa ngapak ya akhirannya ka. Ka, contohnya nek ada. Ada. Sega. Nek turu berarti? Mbak aku kali sih. Aku malah aku tunggu ya. Pangapunten Pak Dalang, ini mboten ateges saru. Oh mboten saru. Desa Mawacara Pak Dalang. Oh dati nek, gurine mesti akhiran kang ya. Karo A. Oh, dati nek turu niku ternyata sare. Nggih lah, pengertes lah. Nek kene. Lah nggih, nek kene sare. Tapi nek, Riko nek turu napa? Turu. Aku turu suwe. Nyong, maksudnya kepriwe, Rika le tekon. Lah ya, aku turune suwe. Suwe ngono pamane. Nyong turuke suwe kaya kowe. Dikapakne.
sampe. Wis ora kok bisa kaya ngono. Timbang iku salah paham luang anu ciri khas mriko niku nek nembang napa, Mbak? Nah, ya iling-iling Banyumasan. Oh, iling-iling Banyumasan. Lah iya, ngarep gawe bawak. Priwe? Lah ya ora apa-apa tayang, Mbok. Wesi opo yo tayangen. Tayange iso maksud e. Tayange iso. Iya, iki tayang tok iki. Nge, iso banget ini lho. Nggih, ngaturaken sugeng daluri ya niki, bapak-bapak biyunge ramane sing wonten mriki, sing padha lenggah-lenggah, simbah-simbah kakung, sehat sedaya nggih, Pak. Guyune kuwi lho. Maksud kaya demit iki, guyune sing anggun. Nah, wong wedok. Lah nyong ora kebisa. Ben apa mak lampir iki? Nyong ora kebisa nek ana alusan. Iki ana Pak Supadi, kepala desa Tarokan. Nggih, sing dalu Pak Lurah, Pak Supadi, Buk, Bu Yatirah. Buk Yatirah, nggih. Iki sumber sing calon DPR ya iki Bu Yatirah. Lah ya mugi-mugi kesempatan doa terbaik kagem ibu. Amin. Sesuk nanggapi nyong mani. Tak bacok tenan suwe-suwe kok. Sinden apa kancane kok. Nyong ora medeni emang kaya kiye nyong nang guyu. Oh, guyune memang kaya ora bisa alusan. Ora iso alus, bapak-bapak sedaya. Nggih, pangapunten nggih, Bu, Pak. Nyong nek radi-radi kasar wis biasane wonten kana ngeten iki lah, keprimen. Keprimen karo anake wong gemblung iki. Wah, omong apa ora roh. Bapak-bapak iling-iling Banyumasan. Lah iya. Sing kepriwek. Raten Arya kaya kowe. Oh, Pangkur. Nggih. Pangapunten Pak Dalang. Nggih, Sugeng Dalu. Nggih. Pangapunten, Buk. Bukasi. Ya biyungi nyong. Nyong ngepen temenan karo Kiye Bukasi. Bukasi. Iya. Wadok karo aku. Aku yang ngepen karo Bukasi. Apa ya? Oke. Oh, iki lak Raden Arya Werkudara. Lah iya. Sampeyan sing bawa. Iya. Kowe sing praktek no dadi Werkudara no kowe. Mosok Werkudara sakmene. Lah jaman cek mlarat ya kuru, bareng sugih lemu. Werkudara cek mlarat kuru, terus lemu, kae wis sugih terus lemu gedhi. Cilikane kowe, Werkudara. Lah sik cilik berarti Werku piye kuwi sik ana ya. Werkudara niku biasane ngligon apa ndamel busana ta, Mas? Ngligon tanpa baju. Werkudara ku lho. Ngapo? Ene Werkudara kudune ra nggo klambi kaya iki ya sih, Mbok. Kudune. Ya Bu, nek wuda, Mbok, nek Werkudara. Ngomong apa tuh ini? Kepriwe ini Pak Yuda lengen ngomong kaya wong kemu. Sek. Jadi aku kudara. Kudara ini kudune wuda. Orang gak kelamben kaya ngine. Kaya kudara ini jari apa suge? Orang ini jengkili. Perkudara ini kuru temen ra bisa mangan apa ya? Awakmu dadi ora tau badhok apa ki? Iki Mbak Ani ku sing bawa awakmu Werkudara. Lah iya. Masa anak Werkudara gawe kaos caklek. Nek Werkudara mbok ora nggo singlet. Nek gawe kotak iku gadot kaca. Iya, kita dibuka kabeh, Mbok. Werkudara. Iya. Bayu. Lah kene kaya anak horen dipelintir-pelintirin. Iki apa sih iki? Caplak. Caplak. Aku yang duwe ngono kuwi. Awakmu sing duwe. Iki. Oh iya, apa mau duit? Lelah! Waplok pesan kowe kok. Kabeh kok iso. Ayo kowe Werkudara ya. Ya. Gil. Arek kene. Raten Arya Werkudara. Nah, ini kan persis kayak Werkudara kan. Anak Werkudara kok kegeden iki tendase cilik banget. Iki ora ndas iki neker. iki Werkudara iki gawe. Alah kene. Ora sanggu. Penting ngene ketok Werkudara nek ora percaya iki lho ketok ngene. Penting ngene Werkudara. Pripun Mas? Mengajak Werkudara nggih. Pun, jan persis super tetra sampe. Dumet. Kudune kaya ki enak Werkudara. Kaya jek entuk properti neh to yo ya. Raga ireng. Ya ampun, masyaallah. 750 rekasane kaya kaya ben kaya ben kaya Werkudara. Ben ketok serem kaya ya Werkudarane simbar simbare simbar dadah. Simbar dodo apa bar kerokan kuwi. Iki dilipen. Wes. Werkudara persis kaya Werkudara sampean. Percaya Werkudara ora percaya Werkudara. Ya iki lho sejatine Werkudara. Wes, percaya wong-wong. Percaya. Pas mati men percaya ngene iki Werkudara. Percaya. Percaya ya, Bu, Pak, percaya ya. Lanjut siki. Ayo, Raden Arya. Nyata lamun
tanganmu ki lho nyapa ki lho. Jare Werkudara. Lah kok dadak ngono iki nyapa? Kuku Pancanaka. Werkudara ngene. Heh. Oh. Kuku Pancanaka. Masuk kok Werkudara ngoten. Pak Ani. Apa? Ayo ngene. Ngamplok sok kowe kok. Werkudara. Kuku ning ngono tok ae lho. Ngono kok. Kurang gede. Gede meneh. Gede meneh. Gede meneh. Gede kurang gede. Oh. Asu. Hah, wis madhep rene iki. Ki Werkudara apa kucing anggura? Milah kucing anggura kok. Adem lho do jangkrik ngono. Ora apa-apa mandek sedelok kok iso dadi Werkudara totalitas ngono lho. Nah. Satria Jodipati ora lho jane Werkudara apa Dursasana kok ngenah ngene lho. Ya capeng kowe iki capeng. Iki jane Jawa wayang apa ta? Werkudara iki dik dulure anu sapa iki jendur sasana. Oh iya ya, dadi pola-polane meh padha. Padha. Capek. Prakasa. Damel saking kulit napa to Mas nek ngeten iki model ngeten iki. Kulit kirek. Pancen dalang iki men sak senti karo aku. Sentimen. Men sak senti. Sentimen men sak senti. Biyane rong lucu ngene iki lho biyane. Dereng biyen ora lucu biyen. Kalingan yang Bojonegoro ora? Kalingan. Jumpane opo-opo lali. Api dal. Sampai BAB. Bah, model gawa sopo iki. Nentang. Kedek mah simpan caca. Werkudara ya sapola-pola. Oh iya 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 iya. Tok arep jegur samudra minang kalbu deh. Arep golek kerang. Mosok Werkudara golek kece. Golek kerang, golek cuyung terus akhirnya biduren. Mbok ndang jolo. Kuwi. Yen ngantik kuntur malah jijik sih Rika. Jijik ini kaya telek. Api telek sih am. Api telek. Satria Mas, masuk. Yung nah. Eling kula eling. Tunungane sen Yeah.
Hebat-hebat kasanah budaya bangsa leres. Indonesia itu kaya akan adat dan budayanya. Nggih. Nggih. Mbok menawi lho menika Mas Yudha, mbok menawi Ibu Yatirah kersa mangke dipun dampingi kalian Pak Supadi kersa. Suantene saya Bu Yatirah niku. Kinarak panggung nggih matur nuwun. Oh ngaten. Monggo Bu. Dengan Mas Yudha. Siap nggih. Bu Yatirah katuran minggah wonten pepanggungan. Mbok bilih didampingi kalih bapak saged menapa menika tatap muka silaturahmi sedaya para warga ing kelenggan dalu punika. Monggo Bu Yatirah sepatipun Mas kagem beliau. Eh, iki ngapa iki? Iki piye to?
Piye lho piye? Banjal kok iso. Piye? Piye? Mau menak lho pasar mangkat klamben menak ku angel. Lah iki piye? Piye piye? Angel. Angele piye ndang kuwi kok? Pak Yudho jane iki priwe sih bisa tayang ora sih? Lah wis kena iki lho wis. Wis kena. Iya. Loh loh loh, kok dicopot maning? Dicopot nek. Tak kira digiring jaba kuwi. Raine di raine dilapit dicit. Kayak kayak rompi ngono kae. Pak raine di ya ya. Kersa napa mboten, Cak? Kan kersa, cepat-cepat, cepat-cepat. Tuk tuk. Tuk tuk. Engga. Gak mawon pak. Monggo bu, amit sewu. Surah loraimu aku ya larah. Gih, sugeng dalu pak lurah. Bu Yatira sugeng dalu. Gih, sugeng dalu. Gih, matur banuwun dongane niki wau. Ampun mugi-mugi masyarakat Desa Tarokan saged terhibur dengan adanya pagelaran wayang kulit niki. Amin. Kuloe rasa nyanyi Cak Yudho. Napa nggih? Buke swantene sae. Ya anak buke lho pinter nyanyi nak kula pinter ngaji. Grogi, mesti sampean nyawang niki mesti grogi mesti. Nyawang sing guri kok api-api. Kuwi lho. Nak teng omah ngoten bojo kula paling ayu nang kene kalah e. Ampun tetep ayu blurah. Bu Yatirae paling ayu dhewe ae. Bojone modal ke ayu dhewe. Masa? Nggih mesene pas dhewe. Nek kancane ya malah elek. Niku wau kula tersinggung kali Mas Mondol. Ndal pripun lawang lagone Pak Lurah bojo loro bojone mak sitok. Sing salah niki lho. Aku wis lawe somong to karo kene. Pak Sepati ki ra mungkin kok bojone loro ki ra mungkin. Ya nyampo kok dicucapne. Papat rentah. Malah lambene gejlek ya. Suampluk pisan engko. Menika lho Pak Lurah, ning masyarakat panjenengan sangat antusias luar biasa nyengkuyung dumateng panjenengan nggih. Tegesipun ingkang badhe caos dumateng remene warga masyarakat, ngayomi masyarakat mboten namung panjenengan piyambak, buktinipun benjang ing taun ngajeng menika Bu Lurah ugi badhe nderek panjenengan anggenipun menampung aspirasi masyarakat wonten ing mriki. Nggih, amin. Mugi-mugi mangke napa ingkang dados kegayuhane warga niku Bu Lurah niki saged jembatani ngeten. Amin. Amin. Nggih. Sinergi berkelanjutan. Berarti kepala desa nyogroke anggaran ki luwih gampang nek daerah mriki wonten wakilipun. Iya, bener nggih. Mungkin nek wakile Bu Yatirah sing nyogrok Pak Supati nyogrok Bu Yatirah. Anggaran niki lho anggaran. Anggaran kan ngamandape cepet ngeten okay, Mas. Nggih, okay. Mboten sanjene anu wuruki kula tiap dalune nyogrok. Lho. Ah, Pak Lurah ya, ya luar biasa. Ning benjing niku estu to sing Januari niku, Pak. Insyaallah nek mboten Januari nggih Desember. Positif maju berarti. Mengke langsung kula dipe mengke. Positif. Alhamdulillah. Okay. Okay. Masyarakat kadose kok remen kalih kicah. Wayangan meneh, Pak. Wayangan malah mangan iki. Nggih. Mangke dagelane pun anu mawon. Kowe apa kowe dagelane? Anu dagelane Cak Yudho karo Mbak Anik mawon. Mbak Anik mawon. Oh ya rugi. Lah niki mboten dicak to, Pak? Lah prayus mati besok. mati apa maksud iki? Sampeyan ki omah-omahe tentrem, mati atine. Durga sekolone, Mas. Ben dek men sak senti tenan karo. Nggih. Iki Lurah mbok menawi kepareng napa? Napa, Bu? Nggih. Duet napa piyambak? Nggih. Nggih niki kan enek pasangane ya duwe to, Pak. Duwangu mboten panggih masyarakat sajoke Covid nika nggih taun wingi nggih. Mas Bayu tapi teng griya. Mriki mungkin mboten ningali. Niki kewangan kali masyarakat dusun mriki lagune Sakit Rindu mawon. Cacak. Nggih. Sakit Rindu. Masuk. Nggih. Masuk.
Oke? Oke? Oke. Mas Danang rajanya campur sari. Danang rajanya campur sari. Pokoke nek musuh krawitan iki serang nguci wani. Tolok ukur. Tolok ukur. Titisane sapa? Condong Raos. Nggih. Nek nuwun sewu cekap mawe gamelan lho Pak Lurah nggih. Nggih. Niki belajar kok niki. Mula delok HP. Mboten napa-napa. Ngasta trompet kan sekeca. Siap. Mas Mondol iki asine nggih pen trompet. Winginane tanggapan trompet, trompete digowo malah cangkeme keri. Nggih. Cangkem kuwi pot kaya tas. Bebas. Sak Yudha. Dalam mangke lelagon lan seneng-seneng dipun bacutaken gara-gara. Nggih, siap. Lo tak mbacutne glaring cerita raketanmu setengah jam riyen. Ha nggih, dherekaken monggo. Nggih. Ya, Nduk, rakit bebarengan tak dherekake, Mak.